Ya, jangan sampai di sopo. Kan sopo lagi. Kowe kepengen ngerti kawan. Iya. Suryo Pati jenengku. Suryo Pati. Paraga saka Kadipaten Banjar. Lah, yo iki wae sedulure. Paraga saka Banjar. Sampeyan kok nganti teko kene, teko anas, jero anas. aku saka Kadipaten Banjar Negara mung kepengin tumuju ereng-erenge Gunung Slamet. Maka barang sing stok ereng Gunung Slamet akeh gamen, akeh begal takok akeh. Aku ora dalan tak tumuju ereng-erenge Gunung Rek sapa mamu jenengmu sedulur? Ya ditepungake ae. Aku Singobalo. Aku sing gawe tuwa-tuwa gawe para kapak begal. Nek pancen iki kabeh grandal badan kemon oleh Gunung Slamet. Pancen aku sing dadi kowe kok tuwa-tuwane program. Masih kono. Woi, betul iki piye Singobalo. Kowe tak gawe kamulan iki. Kowe lalu duwe damane program. Dan semua baik radio. Wanita Kabupaten Banjar. Untuk mereka kalau kamu tak sungguh pada dokter. Rawati. Yen aku manut apa sing dadi kalbu. Iki kepenak kowe nanging reka aku lan sak kanca-kancaku. Lah kene sak ora-orane. Dadi kampak begal iki larangane negara. Yen kok bisa nyekel wong kange, iki bakal nopo pidana nopo hukuman. Loh, ya iki sing rekoso. Aku lagi manut jenenge nopo iku. Ning aku manut kelaku bakal selamat kuwi. Iki kan. Wekane aku ora gelem ngomongke, kowe ora bakal bisa ndonga karo aku. Yen perlu Pun bulan kau cepat pakai kawan. Lalu aku balik ke Kabupaten Banjar Negara langsung berangkat kamu. Kemudian aku ngomong Gelebo, yang lagi cetak musuh. aku belum ada kelihatan bisa pengaruh.
Thank you.